kok masaknya akeh banget, emang entek? Itu adalah pertanyaan yang sering aku dengar. Sebelum menjawab pertanyaannya, dan hai Westi, ketemu lagi di mini vlog keseharianku di desa. Please, saben dino ki udan, dalan iki lunyu. Ra mungkin banget kan aku metu. Dan iki udane ora gelem terus terang, hawa niki adem banget. Sebelum ke masakane iki aku ngapek sere karo apek sledri ning mburi omah. Aku ngapek sledrine sing wis tuwa-tuwa, gek iki tak punggeli boko siji ngene iki. Sere karo sledrine wis oleh, iki wis ning tangan dan kita lanjut untuk masak sore ini. Langsung saja iki aku nyepakne lemper, isine ono bawang putih, mrica, miri, kunyit karo laos. Dan untuk serene iki tak geprek, untuk selanjutnya iki bumbune digongso. Untuk bumbune iki tak tambahi godhong salam dan iki diongsang aseng sampai harum. Dan untuk selanjutnya iki mau bumbu sing nempel nang nggon lemper tak delei banyu terus tak suntak nang nggon panci. Nah kan ketahuan aku masak apa hari ini, iki kuah bakso tapi mbuh iki enak apa ora. Dan untuk selanjutnya, misal nek buka ki emang ora lengkap nek ora nek gorengan apa meneh tempe. Serasa wajib banget ngono ki lho. Ya emang gak baik sih, tapi ya piye ya. Untuk tempene iki arep tak goreng tepung kaya biasane, kayak iki tak potong tipis-tipis kaya ngene. Tapi kaya sepi banget nek buka ora nek gorengan. Dan untuk selanjutnya iki aku arep ngirisi seledri sing mau wis tak pek, iki tak irisi tipis-tipis. Dan untuk adonan tempe gorenge iki aku nganggo tepung crispy cap jempol ageng. Yang nganggo tepung iki praktis satset dan ya udah tinggal goreng. Untuk adonan tepungnya ya kuwi mau gur nganggo tepung serbaguna kuwi mau tak delei banyu dan untuk selanjutnya iki aku arep nggawe sambel. Untuk bumbu sambel baksone iki aku gur nganggo lombok karo bawang putih diulek mau wis direbus sih. Iki baksone ya wis umop tandane wis mateng. Cuaca akhir-akhir iki emang ora menentu. Nek ra dalane lunyu ya kena flu. Tapi ya kuwi mau kembali lagi ke awal. Nek buka puasa renek gorengan emang serasa kaya ora lengkap. Jadi untuk hari ini emang tenggorokane lagi nggak baik-baik saja. Iki aku ora nggawe segeran es. Jadi dina iki gawene sing anget-anget. Misal enek sing pengen gawe es ya wis men kono gawe dhewe. Sudah kuduga, mesti iki wangi yen renek sambel cocolan sing digo gorengan gawe dhewe. Dan benar sekali, dek iki gawe sambel bawang dhewe. Tapi nggak apa-apa banget karena aku ki yo arep dan iki engko mesti yo enek sing melu nyerang. Jame wis jam mepet